poso sing paling utama sak sampune poso Ramadan adalah poso kagene bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram lan bulan Rajab. Sing sapa wonge kersa poso sedinten nang bulan Rajab, pahalane estu kaya poso sak bulan. Alhamdulillah. Pitung dinten poso ana ing bulan Rajab, pahalane saged buka lawange swarga. Allahumma. Wolung dinten poso ana ing bulan Rajab, saged nutup lawange neraka. Allahumma. Sedasa dinten poso ana ing bulan Rajab, amangka sedaya cita-citane dipun ijabah kalian Gusti Allah. Allahumma. Pak Camat sawet poso? Mboten, ora apa-apa. Pak Kapolsek sawet poso? Mboten, nggih ora apa-apa. Tesi wonten tanggal ngenjang ngantos dugi tanggal 30 bulan Rajab. Ora kudu urutan rakopo selang-seling nggih monggo. Sing penting tesi tansah lebete bulan Rajab. Upamane rampung Rajab tetep durung poso, ya ora apa-apa. Tesi wonten Rajab taun ngarep. Cuma pertanyaannya tau ngarep esi urip poh pura. Moga-moga diparingi sehat wal afiyah. Allahumma shollu ala nabi Muhammad, shollu ala nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Yeah.
Soalnya